tak pernah. Nah, iki ana permintaan Pak Engki gubuk asmara. Iki mengko ben Mbak Yani gubuk asmara terus tak pernah. Bariku kembali ke irama dangdut. Yuk disepoti co. Nah, Ibu Triyani Putri sing saka Mulyaharja Paving pinggir kali. Yuk. Mbak Yani, ini ada permintaan gubuk asmara saking Pak Gubuk Engki. asmara. Iki spesial kanggo pepunden Mbah Botoan. Anjir. Coba diceluk Mbah Botoan. Sing pundi? Coba digoleki Mbah Botoan. Mbah sinten? Mbah Botoan. Mbah Anjir Botoan. sugeng dalu, Mbah. Maksudnya iki pepunden Botoan. Oh, ngaten. Gubuk asmara. Anjir. Nah, bubar iki tak pernah langsung. Yo gubuk asmara luwih dhisik. Nah, kanggo pepundenku sing sesepuh sing saka Botoan, uga Mbah Botoan. Yo. Yai yai yo.
Ngeling zaman ki emben. Langsung dilanjutke Mbak Yani. Dilanjutke Apa mau? napa niki? Tak pernah. Oh, tak pernah. Tak pernah. Pamundutan saking sinten? Sapa? Oh, tak pernah Kadal. remik, Mas. Tak Pak pernah Baskoro diremik. ya. Kadal plese jaluke tak pernah. Tak pernah dituruti. Anje kadal plese. Tak apa-apa wis ket mau ngenteni. Mengko nyanyian rindu putaran selanjutnya. Lah ngono to Mbak Yani. Nje. Apa? Nembe rembukan. Nje pripun? Apa kok rebukan? Asik. Asik. Kadal plese. Thank you. Pak Didi Sastraja. Yang punya keramat ditunggu nanti, Bro. Look. Masih bersama Yoga Laras Epot Tepa.
permintaan banyak sekali. Coba dong. Apa iku? Nah, iki gilirane Mbak Sinta. Mbak Sinta wis nggawa lagu dhewe. Ayo jumeneng Mbak Sinta. Pisan dipolke jam 5. Tetep anut bose, mboten Piye? beto lagu piyambak. Oh, Anut. takkan nggawa dhewe kok malah anut. Kon milih. Milih yo. Piye? Sia-sia mengharap cintamu Mas Bayu. Oh ngono, iya. Pokoknya sia-sia mengharap cintamu Mas Bayan. Ini bengi iki spesial campur sari dangdut. Khusus Kabumi Desa Tanjung. Yang dimeriahkan dihadiri teman-teman penggemar wayang kulit dan juga teman-teman pemuda penggemar sinden. Hadir pada malam hari ini. Ya apa-apa berawal dari penggemar sinden sok seneng wayang kulit. Percuma sia-sia diriku mengharap cinta darimu. Ku sadari
cintamu Oke, sudah. satu lagu. Masih ada satu lagi. Iya. Ini Pak Inggi mintanya Bidadari Cinta. Bidadari cinta. Ah, Tadi ah. ada yang minta titip cinta juga. Oh gitu. Oit masih, Oit. Titip cinta. Titip cinta dulu, oke. Titip cinta dhisik Pak Inggi mengko Apa keri Pak Inggi? Pak Inggi riyen apa pripun? Kula manut panjenengan. Keri gak apa-apa. Isih pol pajar Pak Inggi nunggoni wayang. Pak Inggi. Cawisi segebung lho, Mas. Hah? Dicawisi segebung. Aku bahagia. Ayo kae to. Tisu, Pak. Kadal plese. Kadal Blese masih setia bersama Yoga Laras malam hari ini. Diparingi napa riyen Mas Bayan? Titip cinta. Titip cinta dhisik. Ya, serah dadi apa. Lek njaluk kawin dek biyen. Klarifikasi. Ku titipkan kepadamu orang yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Luka leres Kadal plese. Seujung rambut, seujung kuku, janganlah kau menyakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Menderita, mungkin pandang jiwa, asal kau bahagia selalu bersamanya. Bareng-bareng yuk. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu.
aku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu, masih menyayangi selalu. Iya. Kabul? Kabul Kabul. Kajate. Terima kasih Mbak Sinta yang sudah mengantarkan 2 lagu Sia-sia Mencintaimu, Mengharap Cintamu, dan juga lagu dari apa mau? Titip Cinta. Nah, iki ono dari Pemuda Sensasi, Siap Pol Subuh. Nah, dikersake iki Dumes. Dumes apa Dumes iki? Nah, Kelam Ada Rindu, Tak Jogeti Pol Dlosor. Thank you teman-teman Pemuda Sensasi. Iki sing ngersake Lewung Yono. Saka Bapak Cilik Lompong. Mas Bodong sing saka rombongane Mas Prabu mau prau layar. Nah, mengko bisa diaturke. Nah, saiki Ica karo Putri. Nah, berdiri bareng. Ayo Ca, iki ada permintaan juga satu lagu Surga di Balik Dosa. Nah, iki Dumes karo Surga di Balik Dosa. Iki ben Surga di Balik Dosa dhisik. Nah, permintaan Pak Inggi, bubar iku mengko sing mau anyar. Dumes. Nah, iki mengko limbukan iso nganti jam 1. Lost time 2 menit. Tambahannya 2 menit. Yo, Surga di Balik Dosa. Orang yang sangat bahagia
Ica dan Putri. Nah, iki ada banyak permintaan. Iki mau turuti sing ngopo? Napa-napa? Ono Dumes. Dumes, Pak. Dumes. Hayat. Dumes, sisan dimaremke Ica karo Putri. Nah, lost time iso ditambah 3 menit. Nah. Iki sing ana nyanyian rindu, ana keramat, permintaan kanca-kanca. Kadal plese. Butuh kendeng. Cilik kaya. Pak Bes. Om Tepi, Om Badmi. Iya
Thank you buat Ica dan juga Putri. Piye Ca Putri sih ana njaluk apa Ca? Sisan turu tono, hah? Suwandara. Aja Suwandara. Ya wis lungguh dhisik. Iki tak nuruti permintaan dari dulurku tua mau Mas Bodong. Monggo ben direkam Kang Bukir dilebokno grup dikirimno wonge. Njaluk ki perahu layar. Engko iku karo Pak Cilik Lompong ki dikersake Liwong. Ben Busni Mukti. Go saka kanca-kanca BPD sing dikersake terkesima digawe remik. Terkesima. Monggo bubar Ibu Sri Mukti iki ditambahi wektu setitik Pak Inggi, wong iki loman nganggo limbukan ditambahi. Ben kanca-kanca padha seneng. Yuk disepoti Cok ben aja lali sepote. Terhanyut dalam lagu-lagu dangdut. Ini kembali ke Campursari Ibu Sri Mukti giliran yuk. Loh. Malah tadi bajing. Penak. Iki ana Liwong karo perahu layar. Iki iso mok gabung apa ora? Halo. Oh ya. Ah? Bajing loncat rek. Halo, Kadal Blese. Iki apa ya? Iki ana perahu layar karo Liwong. Iki bareng-bareng apa piye? Dewe wae. Bar iki kancane isih nyanyi kok. Lho, iki nek perahu layar kan dune bareng-bareng terus rahipung. Ya wis Liwong wae. Liwong. Perahu layar iso digabung wek Liwong apa ora? Iso. Ya wis digabung sithik-sithik. Wis ayo tabrak. Sing penting entuk. Tabrak ya, Mas. Tabrak wae. Wis tabrak. Tabrak dong bantengan. Risi penak ala risi penak. Ser. Risi penak.
Tabrak-tabrak ya Dik, ra apa-apa Sangat ya. ditobrak-tabrak sepenting dadi. Sabtu pagi Bisik kepira yo hey bleroki bleroki tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling Dik iku budaya la lelu.
urip. Yo, matur sembah nuwun Ibu Sri Mukti. Nah, iki isih ana tambahan waktu sithik. Nah, iki tak nuruti sedulurku Mas Didik sing njaluk terkesima. Iki spesial kanggo BPD Zimbabwe, Kaji Solik. Nah, uga kanggo Kaji Bejo. Nah, terkesima. Iki mengko sisan dirangkai dengan nyanyian rindu. Iki duet atau duel antara Mbak Sinta karo Mbak Yani. Oke, dua vokalis pada malam hari ini. Bariku mengko sing nembang Ica karo Putih terus dipungkasi limbukane terus ganti lakone. Sabab iku mengko ana tumurun ing Wahyu Makutarama. Nah, iku sing gelem ngenteni bisa dadi nurunake Ratu Pakuningrat. Lagune Pak Petinggi dereng lho. Apa? Bidadari Cinta. Oh ngono. Ya. Ora apa-apa. Terkesima sih ora apa-apa sembarang. Yo berdiri Mbak Yani bersama Mbak Sinta. Ayo Mbak Yani. Berdebar hati berdebar, rasaku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan getar hati. Sungguh aku malu katakan hasratku. Sungguh aku ragu menyatakannya padamu. Surya Bahana. Berdebar hati berdebar, deras darahku mengalir, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Sing njaluk joget, sapa mau?
Baik, satu lagu terkesima. Tambah satu lagi Mbak Sinta. Oke, Bidadari Cinta dulu. Oke. Bidadari Cinta spesial buat Bapak Haryanto, Bapak Petinggi Tanjung. Nah, ini masih ada lost time Bidadari sedikit. Cinta. Epot, epot. Masih bersama Yoga Laras. Epot, epot. Nah, Monggo Pak Inggi. Bidadari Cinta. Kok mau loh Pak? Nek boten tiru gabas. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih dan hati sepertimu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku ingin bersamamu, menjagamu, engkau terusukku. Hingga di syurganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Matur suwun Pak Inggi. Niki tak tinggal. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa raga untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Hingga ajal menjemputku, ku ingin menjagamu Iha. dan menjadi bidadari cintamu. Terima kasih Bapak-bapak. Masih adakah? Ayo Pak, yang di belakang bergoyang. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima Look. segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau terusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Dan menjadi bidadari cintamu. Dan menjadi bidadari cintamu. Iya. Sampun Pak Inggi. Sampun nggih, kula balik mriko. Nggih. Untuk aku dibagi. Cetha ya. Iya cetha. Iki kerek entek-entekan. Nah, iki ben Ica karo Putri.
permintaan dari sahabatku Mas Alek, pria idaman. Nah, jadi arep balik neh. Pria idaman, sebariku mengko gending campur sari terus Swandoro. Lakone terus ke. Ayo Putri Tadija. Masih bersama Yoga Laras. Asik. Ayo Bud. Asik asik. Ayo Bud, beneran Bud. Ye ye. Iya. Mas Memet. Ayo Imron Junior. Ayo Mas Memet.
satu lagu pria idaman. Yo iki gending pamungkas yang terakhir, gending campur sari. Iki ditutup kanggo apa iki? Nganggo sambel kemangi, bariku mengko lakone teruske. Ngono ya cah ya put ya. Nggih. Manut pusat. Ora apa-apa wis kerek entek-entekan wektune, aja nganti kliwat setengah loro. Baik, masih bersama Yoga Laras. Sebagai lagu penutup, Sambel Kemangi. Ya. Jangan asal Halo.
sembah nuwun Dek Ica, Dek Putri, nah, minangka gending pamungkas utawa yang terakhir sambel kemangi. Nggih nyuwun pangapunten dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung Bapak Petinggi dalan kanca-kanca sing isih bengi iki isih mirsani wayang kulit menawi wonten gending ingkang utawa lagu ingkang dereng saged dipun aturaken nyuwun pangapunten sak agung-agungipun parandene menawi mangke saged pepanggihan malih saged dipun aturaken. Iki lakone dibacutke terus mengko gara-gara terus menyura bubar ngono. Go kanca-kanca sing rawuh saka rombongan PPJS apa dene saka Kadal Blese, terima kasih sudah hadir. Sampai jumpa di lain kesempatan. Mohon maaf ora iso ngeterno pol ngomah sebab aku bengi iki lagi ndalang. Yuk Sowandara ca yuk. Ayo Mak Sowandara Mak. Tan samara pamoring suksma sinusma ya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana ayo nduk padha Sowandara iya Mak ayo tak derekke